mana buat Mayangkara? Aduh, bar kudanan kembloh kita. Masa keplos suaranya ora kok prok malah prek yak. Tepuk tangannya mana sekali lagi? Nah, ngoten lho Bapak Ibu matur nembah nuwun. Panjenengan sampun support Mayangkara Niken Salindri. Mboten kata lumpen ugi matur nembah nuwun kagem Bapak Kyayumi dalah Ibu Puji Lestari anggenipun dalu menika tasakuran pernikahan ingkang putra Mas Rinaldo Antonio Syaputra Sarjana Manajemen kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista SM matur nembah nuwun nggih. Pak Bu tasih semangat. Semangat harus semangat nggih meskipun hujan malam hari ini adalah pertanda rezeki tuan rumah. Semoga rezeki tuan rumah dan juga mempelai berdua seperti turunnya air hujan gembruwojok Allahumma amin. Dan juga panjenengan yang hadir saya doakan rezekinya juga sama seperti hujan gembruwojok Allahumma amin. Matur nembah nuwun. Baik, kita tampilkan langsung ini Mayangkara Niken Salindri malam hari ini disengguyung kalian Jordan Audio matur nembah nuwun dan juga malam hari ini live streaming melalui channel YouTube-nya Niken Salindri Family dan juga live TikTok Bapak Muhammad Soleh Sodikin matur nembah nuwun buat Bapak Soleh. Kingko HP ini nanti silakan ya, HP ini diambil boleh kok ya. Punyanya Mbah Soleh ditinggal. Baik, akan saya tampilkan pesinden dari Mayangkara. Suaranya kayak waduh nih ya. Ya Jordan, nggih, kalih mlaku nggih Mas Jordan nggih. Oke. Baik, akan saya tampilkan artis dari Mayangkara. Ada Abi Mayangkara Niken Salindri Jordan Audio. Lah, sumangga. Selamat malam Abi. Selamat malam Mas Bambang. Sehat ya Nok? Alhamdulillah sehat. Sampean? Alhamdulillah sehat. Paras. Oke. Ada Abi Mayangkara. Mayangkara. Oh, wis ora kene
Mas. Kendangnya ditekani ada toko Banyuwangi asli. Asli Banyuwangi. Spesial buat mempel berdua dan juga tuan rumah. Oh, iya. Ibu Lestari juga Bapak. Dasarnya sing ngendang ya jek enom, Mas. Jeneng lho, Mayangkara iki kabeh nom-nom sawangan. Kok enek sing tuwek dibacok ndase. MC-ne sing tuwek. Tuwek sing ngebas. Oh, tuwekan sing ngebas. Iya. Absen dhisik kak iki. Absen. Iya, bengi iki matur nuwun sowan ana tlatah nglawak. Anjir Mas Bambang. Prambon Nganjuk. Alhamdulillah. Dalemipun Bapak Hyayuming. Hyayumi. Hyayuming orang China. Orang China. Nah, beserta Ibu Lestari. Puji Lestari. Oke. Sik, Bapak, sik. Ni hao mas, sik. Ya, Mas, sik. Oke. Makasih ya Mas Sama-sama Bambang. Mbak Monggo, Api. Mas Bambang. Matur nembah nuwun kagem Mbak Api sampun ngaturaken lila katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dalu menika. Alhamdulillah saya dalu, saya regeng, saya rame. Sumangga Bapak Ibu ingkang tasih wonten katebian kula aturi nyaket menika alhamdulillah jawahipun sampun terang saged nyaket wonten ing celakipun panggung. Kagem tamu undangan ugi keluarga besar sumangga sinambi yang rabi dedhereng sampun sumadya sinambi mirsani Mayangkara Niken Salindri. Yuk nanjake waranggane ingkang angka kalih yang luar biasa sekali ya. Pokoknya sinden Mayangkara itu cantik-cantik kayaknya. Cantik-cantik ya Pak Bu nggih. Lho, yogane nggih ganteng-ganteng nggih. Apa maneh MC-ne nggih ya? Boten. Sapa muni ora mau? Boten. Sapa ora? Boten. Ora ya wis. Yuk, kita panggilkan artis dari Campur Sari Mayangkara selanjutnya ada. Oh artis lah duduk ya. Bukan artis. Yuk, ada Putri Lope Mayangkara Niken Salindri. Lah, sumangga. Halo Mas Bambang. Halo Mbak Titi. Terima kasih banyak. Sama-sama. Ngomong biasa wae. Oke. Ada Putri Lope. Ada Mas Bambang Bau. Lobo. Pak Lowo. Mas aku namikku Mas. Enak mana? Enak iki. Kesemen ning ati
kondo-kondo tenan kok. Mandekmu lah. Ora penak, Mas. Lah Apa mergo ora kondo-kondo? ora cacah ya ngono kuwi no. Saking suwine ora ketemu mandek semaset kondo-kondo. Ora Mas, sajake kok kaya rada piye ngono karo aku. Ora ngono. Maksudnya adik kadung joget ngepasne Rama. Aku ngene lho Mas nggih. Ya aku kadung ngene, mangsamu kaya wong uhunan. Ora iso balik iki piye Mas? Gak iso balik, balekno. Balikno to Mas? Sing ndi? Ngene lho aku. Pas ngene. Heeh, sampean ke piye Mas Masan? Ya aku pas ngene kok. Pas ngene. Ya lagune Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Kembange ati. Semoga mempelai berdua Mas Rinaldo Antonio Syah Putra Sarjana Manajemen. Tiket, Mas, ya? Tiket pesawat boarding kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista Sarjana Manajemen. Mudah-mudahan mendapatkan bunga kebahagiaan. Amin. Gitu, mengarungi bahtera rumah tangga diberikan lancar. Lancar rezekinya. Bisa melewati semua badai dan ombak liku-liku kehidupan. Amin Mas ya, alhamdulillah. Ini jane Eh. gendeng. Amin, Biasa ya. rasa. Doa itu harus diamini. Iya nih rasa. Ngono kuwi ra usah kok. Donga aku mandi loh Mas. Amin kuwi. Nyapa ta Mas? Dolan ya? Jordan, my mic and the motor. Miknya Tambahin satu modal. lagi nggih Jordan nggih jagani. Oke. Rasa nesu. Ora sana nesu Mas. Wong njaluk mic kok mbok sutelne kembang api. Oh, sabar Mas Bambangnya. Oke. Kayaknya gila Mas mikir ramen Mas. Ya, iki mau kan mergo anu to. Bar dicekel Afi tadi. Oke. Terima kasih karo mlaku ya, Nok. Mergo Iya. cuacane ya mau udan, kanca-kanca son biasa lagi toto-toto. Iya Mas, aku kayak mau meh kepleset to Mas. Tiba gak? Enggak Lho, sampai. tiba no sing apik tiba. Lunyu Mas dalane Lho, lunyu. kudune ya tiba, kudu sampe bubras ngono kae no kudune. Aja to Mas kok sia-sia men Ora, sampean karo aku. ora, tak. Ya ampun Mas. Ora tak kewaplok nang nggo. Iya. Ora usah nangis, tak tumbasne tak. Wis tak tumbasne kacang. Nggih, matur nembah nuwun kala Mbak Putri Lope-Lope sampun ngaturaken Kusumaning Ati, katur kagem pinanganten Sarimbit dan juga Bapak Kyayuming kalian Ibu Puji Lestari. Nggih, alhamdulillah Bapak Ibu remen nggih dalu menika nggih. Ditanggapne kalian Bapak Kyayuming remen nggih. Alhamdulillah didongakne mungkin ki panjang umure nggih Pak Bu nggih. Rezekine nggih kathah amin. Ya, nanjake waranggana salajengipun. Ya. Dan juga live dari TikToknya Bopo Soleh. Matur nembah nuwun tolong gift-nya buat Bopo Soleh buat beli HP baru katanya nggih. Kasihan buat beli HP baru Bopo Soleh. Yuk, dan saya ucapkan selamat malam Bapak dari kepolisian, dari Polsek, dari Polres, dari Koramil, dari TNI, matur nembah nuwun rawuhipun semuanya aman. Yuk kita tampilkan ada Ridwi Mayangkara Niken Salindri lah sumangga.
aku Mas lempah aku. Piye, Mas? Gringgingen. Wah, Mas nyuwun sewu. Jenenge Aku- Mas asli Banyuwangi nggih. Kalem wae. Wah, aku demen sing banter ngene kok, Mas. Heeh. Penak ta lek banter. Menak aku joget mak jedul. Dewa Tresna. Dewa Tresna. Muga-muga anjing. pinanganten sarimbit Pras Rinaldo kalian Mbak Tiffany pikantuk anugerah cinta dari Dewa Betul, Tresna. Jay. Iki lagu iki mengibaratkan Mas apa Mang jeneng? Ronaldo. Sik Mas, kok Ronaldo? Oh, Rinaldo. Ngawur Ronaldo Wati yo. Rinaldo. Heeh. Bapak Ibu monggo panitia menyediakan teh jahe. Iki teh sama karbo. Wah, ya tak kira lek gratis omae ngono meneng ae kok. Nggih, pokoknya semoga berbahagia selalu Ya, nggih. buat Mas Rinaldo dan juga Mbak Tiffany. Heeh, dongane sakinah mawaddah warahmah ya Mas. Ndang gek duwe momongan. Putra. Lah iya to. Aja momongan kok nek tanggane dimongne Mas Rinaldo. Oh, lha sampean kok dimong Mas. Ya gelem ah. Mas sing ora gelem. Lah ya, Pak. Terima kasih ya Mas Bambang. Oke, sama-sama. Oke, bye-bye. Lah rumah sama kuwi teletabis. Matur nembah nuwun.